Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Anika Valiana Putri saking kelas 11 Farmasi Kalih absen gangsal. Perkenalkan, nami kula Fahlawanti Ada absen 9. Perkenalkan, nami kula Melisa Fitriani absen 17. Wonten teng mriki kula lan rencang-rencang kula badhe ndamel pariwaran saking produk ing sampun wonten damel sedherengipun. Sugeng mirsani. Hand sanitizer larutan kangge ngresiki asta antibakteri lan kanthi moisturizer ekstra hand sanitizer kanthi efektif mateni kuman lan nyegah penyebaran virus corona. Mboten lengket, mboten aking, wonten asta kalih pelembab, mboten ketirah, saged langsung dahar. Cukup semanten mbok bilih wonten kelepatan tembung kirang wayosipun nyuwun agungi pangapunten. Cukup semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.